Nek yo tak kandhani. Sumingkir ae papan kene. Yen tak wis sumingkir, arep apa kowe? Tak pecah dasmu kowe. Wih, wah. Yen coke watak satrio, kudu lah kowe. Madeko, Masa datang kaya bocah bayi ngisor. Peperangan grorok ramuane. Kowe tinggal nang Palagan. Aku tinggal ning Palagan ora trimo wedi karo kowe. Sing kok karepno? Nanging gue papan kang sepit, aku mateni kowe. Ora usah tak akan ngomong. Ngomong kabeh nganti kamu. Tak dilani ya. Perang yang terima nganggo atose balung kabele kulit tak kira ora ana keramuane. Sing kok karepno kaya gitu sih. Aduh Bang Jaya. Ayo. Salah dilani ya. Sawangan lho. Gus, sawangan yo. Yo. Sawangan yo. Yo wes. Macan segala, Cuk. Segala. Macan mah raya-raya kakek aneh. Genang-genang. Ini perang karo aku tetep kalah. Aku akal. Duh piye maksudnya piye? Kudu duwe akal. Carane menang karo aku cara piye? Ini akal ora. Ayo. Ayo.
tontonanku. Ini kan iya aku wedhus Weh, kayak jajan. Setengah dulu. Kayak aku. Oh dulu. Setengah. Ya. Wedhus. Pedih sebelah aku itu. Ini lanang kok wedok. Lanang. Berarti ku wedok. iya Ini koyo jaluk kawin. mbak Kayak drama Korea itu. Kayak aku beres-beresan. Lanang wedok. Lanang. Ayo Pak, udah Pak. Ayo di. Kok banget seneng batinku dina iki ana ing desa Balong Sari. Aduh, waduh, kok mandol-mandol yang ngarep gede. Aduh, Didi. Gini ya. Gini ya kowe. Aduh, kok banter menampi ning Didi. Sing sabar, sing sarek, kok gugup-gugup. Ana apa di? Aku mbok tinggal wedine kesasar. Alah. Lombloro tempuran Balong Sari kok wedi kesasar. Aku ono mang dalane eli mbah, aku sing kecemplung sawah. Sing ndi dalane? Lare meh Budi yo lho. Mojo kene dalane eli. Lah kok tenang ae di. Sesuk tak bangun. Mbok bangun. Iya. Mbok bangun iku ngene sapa mbok bangun? Lah mbok. Sing penting tahun arep alus yo di. Alus mbok keramik ta piye? Di. Piye? Kok gugup nututi aku teko Balong Sari iki jan-jane ana apa? Ora ngono, aku mangkot krungu-krungu jare ning Balong Sari ana ketoprak sapa lah Di? Lah iki kok gobloke
Ning Balong Sari ki ana toprak tempuran. Toprak elektrimo. Ketoprake Pak Trimo jenenge apa? Gilar Tribudaya. Iya, ketoprak elektrimo Gilar Tribudaya. Nggonku iku. Layak kowe kesusu rene mang delok ketoprake Gilar Tribudaya. Oh iya jare toprak elektrimo iku ayu-ayu. Sing lanang yo gianeng-gianeng. Apa ana sing elek? Sapa? Kowe karo aku iki lho elek. Heeh. Oh. Kuya. Nek ngono aku tak takon neh. Takok sak katok-katokem Piye le? sak kapokem. Lah ngono. Takok Carane nanggap iki lho piye iki? lah. Kowe goblok. Zamane wis modern. Iya. Wis ana YouTube, ana TikTok. Ning YouTube wis ana channel lek Bagong Leting. Heeh, ning Instagram yo ana Gilar Tribudaya. Nomere bose wis ana. Mak bergedek. Nek ora cetha iki monggo nomor HP ngarep tulisan Oke, Gedek. Di. Masalah rega iso diatur di. Oh, yo nek ngono ayo do delok gebyare Gilar Tribudaya. Di. Alah monggo. Ayo. Ya. Elon tadi mbok tinggalnya tak kepro kowe. Sumadyo para wadya Parjuna. Nyama
kuwasa Wasesaning Bandung. Kahanan kula ing jagat maring kuat. Aku weruh. Lan aku ngerti. Konmu tawang-tawang tangis ana ing makoming wong tuwa. Mergo sawise ditinggal wong tuwa sing wis bali ana ing pepangkonan Gusti. Ing kalawas. Mergo kabeh iki mau kuwi rumangsan anake wong ora paribasan sedina mangan seminggu ora ateges nandang ketinggalan. Mula sangka pisan. Nak kesot loro sing kaya longko bisa ngam. Mula sangka kuwi gonku tegak kelawan kuwi. Nak pancen kowe kepengin urip mukti ngawi bawa mbau iki ana sarung. Iki ana sarung. Wong saranane kowe tumuju ana samudra, lautan hitam. Ana ing lautan hitam. Aku nekaro peteke simpo. Ning bareng gonku nekaro ana wong liwat sing nganggo topeng emas. Wong sing nganggo topeng emas meling. Nek aku kepengin urip sing mukti ngawi bawa. Aku tumuju lautan hitam. Terus wong sing nggo topeng emas. Wah, apa iki dalan pitutumu? Gonku kepengin dadi wong sing kajen kelingan gua. Iya, mbok menapa pancen sing dadi pitutumu? Kanthi lantaran wong sing nganggo topeng emas. Aku kan tumuju ana ing lautan hitam. Yo, mbok aku njaluk pamit. Aku bakal tumuju lautan hitam.